Halo konco-konco, saiki dhewe bakal ngevlog tentang tetak sinten. Apa sih tetak sinten iku? Tetak sinten ya iku tradisi ing Jawa Tengah. Saurunge dhewe ngevlog tentang tetak sinten, yuk dhewe kenalan dhisik. Aku Hafid. Aku gak komersial. Aku Tivano. Aku paling sama. Aku Lia Erani. Aku Haris Fitri. Terus yuk melu dhewe supaya rati tetak sinten iku piye. Tradisi kelinci yaiku minta janda. Minta janda yaiku menunda gugur. Itu warna yang memiliki arti berbeda. Si keloro ya sing diibarake kaya keuripan nek ora sae alur munggah mendur bakalan ambruk. Sesi kaping 3 ya iku nglebake bayi nang kurungan. Kurungan iku kaya donya. Pas anak wis ning jero kurungan, anak kudu milih salah siji dolanan sing ana ning jero kurungan. Dolanan sing dipilih kuwi bakal dadi kerjaan anak pas wis gede. Si kaping 4 iku yaiku Diutian. Diutian ya iku nguncalaken duit receh ing tamu sing padha hadir nang hajatan. Prosesi kelima ya iku bagike gugur nang para tamu. Lama ya kan? Masih saja kita pakai motor. Apa ini? Uang. Ambil uang. Oh, dapat uang. Dia dapat uang. dapat apa? Oh, dapat uang. Ya. Baca yuk. Yo ngono kuwi lah acara tetak sinten. Ngapunten nek akeh kesalahan. Lan Matur nuwun nuwun. suwun sampun nonton Nonton video video niki. niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.